Sugeng para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Pahing 2 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pacobening gesang. Para adiyuswa, sedaya tiyang tamtu boten uwal saking maneka warni pacobening gesang. Wujudipun pacobening gesang saged gegayutan, perkawis bondo, pedamelan, sesambetan, peladosan, lan sakpiturutipun. Pacoben saged anerjang gesang kita kanthi gilir gumanti. Menawi namung mandeng babakan pacobening gesang, tamtu kita rumaos boten kiat ngadepi. Ananging emut, panguwas lan sipun Gusti Allah badhe pinaringan kekiatan matemah kita kiat ngadepi pacobening gesang punika. Lelakoning para rasul 17 ayat 10. Para sederek, saking pangraos kula, anggen kula sami lelayaran punika badhe mangge aral kathah saha badhe kapitunan ageng, boten namung baita sak momotanipun kemawon, nanging dalasan gesang kita pisan. Paulus nembe karangket lan tumuju ing Roma saperlu dipun adili. Karana ningali kawontenaning cuaca ingkang awon, praunipun Paulus ngadepi maneka warni pambengan. Matemah Paulus lan para tahanan kalintokaken ing prau sanes ingkang ugi badhe tumuju ing kitha Roma. Nalika katempuh ing prahara ageng, Paulus ngemutaken amrih praunipun minggok, nanging Julius boten mirengaken pepimutipun Paulus lan miandelaken juru mudinipun ingkang sampun kaanggep kathah pengalaman. Wusananipun praunipun nampeni kacilakan nabrak sela karang. Para adiyuswa, gesang kita punika boten uwal saking pacobening gesang. Senadyan mekaten, kita kedah pitados dhateng panguwas pakaran lan kasetyanipun Gusti. Matemah kita kiat ngadepi maneka warni pacobening gesang punika ingkang jalari kita saged caos syukur kanthi andhap asoring manah kita purun mirengaken nampi tutur pepenget pemanggih sae saking sesami kita kangge kesaenaning gesang kita. Sampun ngantos kita dados tiyang ingkang wangkot, rumaos paling pinter, paling bener, menapa malih keminter, awit estunipun kita menika winates. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut ing satengahing pacobening gesang, kawula tetep pitados lan ngiyup dhateng panguwasipun paduka, awit sih kamiranipun paduka ingkang ngiyataken kawula ngadepi pacobening gesang. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Priskila Runtiningsih, warga GKJ Mertoyudan ingkang wedal sak mangke nembe koma. Monggo Gusti paduka ingkang tansah maring kegiatan raganipun matemah ing wedal tinamtu Ibu Priskila Runtiningsih menika enggal emut malih lan nampeni wetahing kesarasan. Kawula masrahaken kawulanipun Ibu Sriati Sutrisno lan ugi Ibu Mariati Wahyu Ujianto ingkang sampun nampi operasi. Kawula pitados kekalihipun menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken Ibu Sumartini lan Ananda Gisele ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang maringi kekiatan lan ugi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kala pasrahaken Lare Astama Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke sampun sadar ananging wonten perkawis tinamtu. Kawula pitados
Paduka ugi badhe maringi kegiatan panglipuran malah keporo paduka enggal nyarasaken astama kusala punika. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Kaeksi wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang sabun miwiti kemoterapi paduka kemawon ingkang paring kegiatan kekedelan matema lumantar kemoterapi menika Ibu Kaeksi ingkang nampi wetaing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Eka garwanipun Bapak Pendeta Daniel ing GKJ Ngablak ingkang badhe nglampahi operasi sesar ing dinten punika. Monggo Gusti paduka berkahi matemah Ibu Eka dalasan bayinipun manggihi kawilujengan inggih awit saking peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang dasak mangke nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang ugi enggal maringi wetaing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang dasak mangke nembe nandang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan sawetawi sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang dasak mangke nembe nandang sakit. Ibu Sumartini lan Ananda Gisele sawetawi sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rianto, Bapak Suparmin, Ibu Agnes Levi Rosa, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Bintarsi, lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono.
Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, kawula pasrahaken derek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro, ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sederek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem, lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangkin nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.